Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Tapi nek ngukur tanah batas, mentolo tanah tangga dipangan 1/2 meter, ana apa ora? Ana apa ora? Teko wonge. Teko wonge. Sing ndi, sing ndi, sing ndi? Lho kene apa kono? Tengah. Tengah. Kowe wani kondo tengah ya. Kuplike ireng apa putih? Ayo. Ngene apa nggih? Muga-muga astagfirullah minal Rabbi zidni ilman. Lho saking wong genah niku njaga hubungane marang Allah lan njaga hubungane marang sak padha-padha, mira wong genah niku mulya. Wong genah niku napa? Alhamdulillah. Mulyane pripun? Mulyane wong genah niku sampai nun sewu. Gusti Allah milih para nabi niku saking wong-wong genah. Nek nyritakno nabi, saleh kana minas solihin, kana minas solihin, kana minas solihin. Tergolong hambane Gusti Allah sing saleh. Para wali-waline Gusti Allah nggih dipilih saking wong-wong sing genah. Alhamdulillah. Wallahu yatawallas solihin. Nalika Kanjeng Nabi hijrah saking Mekah teng kota Madinah. Nggih. Niku Kanjeng Nabi nggih begitu mlebu kota Madinah. Tak cerita Kanjeng Nabi teng jero guwa sik. Nggih. Saking Mekah kali Sayyidina Abu Bakar niku miyos wis dikepung ngomong kafir. Arep dipateni kali wong kafir. Bersama kali Sayyidina Abu Bakar niku lolos saking kepungan wong kafir, selamat terus transit teng gua napa? Gua napa? Hah? Gua Hira, banter salah kowe. Gua Saur, gua napa? Mangke sampean nek sampean umroh. Dongake ora ana sing amin. Sampeyan nek sampeyan umroh, sing amin keri mangkate keri. Sampeyan saged ziarah nang ngene Gua Saur. Nggih napa nggih? Aniku Kanjeng Nabi kali Sayyidina Abu Bakar ajeng teng Madinah saking Mekah transit teng ngene Gua Saur niku wau. Niku wong kafir sing ngepung daleme Sayyidina, sing ngepung Kanjeng Nabi niku kecolongan. Lho, Muhammad kok wis lolos. Diurutno. Berdasarkan ilmu jejak, ilmu napa? Ilmu jejak. Tekan wong kafir niku weruh teng pundi Kanjeng Nabi ngumpet. Tekan teng pintu gua. Iki berdasarkan ilmu jejak. Tapi berdasarkan ilmu juga digagalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Subhanallah wal wallahu akbar. Illa billahil. Berdasarkan ilmu tekan nang di pintu gua. Kanjeng Nabi ancen ngumpet teng gua niku kali Sayyidina Abu Bakar. Niku wong kafir iso roh. Iki Muhammad ora dhewean. Iki Muhammad mbek kancane niku berdasarkan tapak jejaknya teng padang pasir. Ayo dioyak, cekel sampai lawang gua. Ning gagal, mboten saged nemokno Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena ditolak dening Gusti Allah, dibalikno dengan tangan hampa juga berdasarkan ilmu. Salu ala Nabi. Salu ala Nabi. Tekan dengan ilmu, gagal juga dengan apa? Ilmu. Ketika delok teng mriku ana manuk dara ngendhok, ana sarang laba-laba, ngangge ilmu mikir, wah, nek ana manuk dara ngendhok nok kono ora mungkin ana wong nok jero. Nek ana sarang laba-laba, nek ana wong nok jero mesti rusak. Niku ilmu. Nggih napa nggih? Gagal dengan ilmu juga. Alhamdulillah. Bila wong aja mung ngandalno ilmu tok tanpa khasyah, tanpa wedi marang Allah Subhanahu. Wong duwe ilmu kudu ana khasyah, ana wedine marang Gusti Allah. Nek berdasarkan ilmu tok sok saged kesasar. Naudzubillahi. Niki mau wong-wong kafir sing ngoyak Kanjeng Nabi niku pun tekan, pun hasil jane. Pun tekan pintu gua. Ning berdasarkan ilmu juga